Samyaji Bibi Kuntri Arjuna kula wonten paring dawuh Kaka Prabu Kaki Prabu Ndwarawati ana dawuh mapa Kaka Prabu wonten timbalan salebeting negari Ngamarta menika sami menggalih babagan kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara inggih Bratasena monggo Paduka Bibi lan kadang kula dherekaken muji mring Gusti Maha Kawasa mugi-mugi mayungana dhateng kararjanipun Dimas Werkudara. Sena saking kangenku nganti kewetu nadarku sak mangsa anakku panenggak bali kanthi slamet arep ndak gandeng tangane tengen uli ndak ajak ngabekti marang Saptawarga. Yo mbarep kakangku. Yo mung ing atase aku iki ora lara nanging kena ngopo kok dadak padha nadar sing nadari kuwi apaku. Sing tak nadari keselamatanmu aku iki Bagas waras ora apa-apa yo tuladane kaya lakon iki miturut kekarepanmu nggonmu kepengin meguru Begawan Durna iku munggo ing atimu rumangsa bener sabab kepiye wae wong meguru bener amarga ngundhake kawruh nanging apa kang didhawuhake Kanjeng Ibumu Kanjeng Bibi Kunti iku ya bener sabab pengalaman wis nuduhake yen Kurawa iku tansah nandhokake panangsaya marang Pandhawa. Ya mung wae Yayi. Yen sira ketemu pilihan karo bab kang katone padha benere Siadi kudu milih salah siji ya iku bener kang sejati. Kabeh dawuhe para sepuh mau pancen bener lan becik. Banget bungahku dene kowe kabeh padha ngelingke lan ngeman marang aku. Nanging ngertiya yen nggonku meguru kelawan Bapa Durna njaluk ngelmu kasampurnan durung rampung anane durung rampung sabab ana kudangan kang durung bisa tak wujuti pundhutaning Begawan Durna ponggir Bapa Durna darbi bebana apa Yayi kudangane abon-abon sesaji kang sinebut tirta pawitra maning suci nah yen ngrembug bab tawon kang den esti mung legining wadu tinemune lelakon nadyan akeh gudha rencanane nanging rasane amung sarwa seneng wis mung kuwi kandhaku mara padha gagasen kanthi wening aja kaya bocah cilik kabeh oh Bratasena oh Kang Hyang Diwaruci Bathara Diwaruci kuwi anake sapa ulun iki ora kayogakake lan uga ora angyogakake kahanan ulun bareng kelawan kahanan kita Werkudara yen pancen kowe kuwi dewa mestine awas paningalmu mula aku njaluk titikan yen kowe bisa nyebut aluraning leluhur kang nurunake aku gelem ngaku yen kowe kuwi dewa iya to ulun kang mituruti panuwun kita jeneng kita mono anak Prabu Pandhu kang panenggak patutan kelawan Dewi Kuntri kadang kita kabeh ana 5 kang aran Pandhawa ya kuwi Puntadewa jeneng kita Nuli Arjuna banjur Nakuladewa iku mije saka Dewi Madrim ya dene Prabu Pandhu wong atuwa kita iku anak Abiyasa anak Palasara Palasara anak Sakri Sakri anak Sekutrem Sekutrem anak Manumayasa Manumayasa anak Parikenan Parikenan anak Bremani Bremani anak Brama Brama anak Bathara Guru ya mengkono apa ora wah iya saya aku gelem ngakoni yen kahananmu tunggal jati ning kahanan karo aku lan aku gelem nyembah ndodhok sarta basa karo kowe nanging aku njaluk titikan
Titiane kepiye? Aku gelem nyembah ndodhok sarta basa karo kowe. Waton kowe bisa mbatang apa perluku teka kene lan kowe kudu bisa nuduhake kanthi cetha ngendi dunung ingkang ndak upaya. Nggih. Ulun mung tansah ngijabahi panyuwun kita. Ing purwane ana saloka kang surasane mengkene. Aja memangan yen durung weruh rasane kang dipangan, aja menganggo yen durung weruh werdine kang den anggo. Aja lelungan yen durung genah papane kang den tuju. Aja manembah yen durung pana dununging panembah. Ya kanthi waton saloka mengkono mau ulun benerake marang lekas kita nggonira kesusu nindakake samubarang gawe. Luwih-luwih ing bab dununging panembah kita tindhingi kang kanthi permana luwih dhisik ya mengkono mau prayoga banget. Banjur kewajiban ulun ambatang sedya kita kene ya kuwi ngestokake parentahing guru kita Dah Nyuwang Durna kinen ngupaya tirta pawitra dimahning suci utawa tirta purwita suci dene nganti kita rewangi manjing samudra sabab anggon kita antuk wejangan kawruh kasampurnan. Purhanira kaki guru kita Durna iku ora kliru, pancen kene ana tirta pawitra dimahning suci lan malah ya ing kene dununging kawruh kasampurnan. Ya ulun iki Sang Hyang Ruci Bathara, ya Sang Hyang Mahardika Ngrat kang kasinungan tirta pawitra di lan kasampurnan.